Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Wonten ngarsa panjenengan para sesepuh saha bini sepuh ingkang satuhu binektenan sarta siniyudan dening para bebrayan, para tamu kakung saha putri, minggahipun para tamu sinedaning kang winantu ing pakurmatan, sumrambahipun para pametri sutresna budaya Jawa ingkang winengku ing karahayen. Sasampunipun panjenengan sedaya lan kula sami pinanggih wilujeng sumangga sami sesarengan tansah manengku puja munjuaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit nugraha ingkang sampun dipun paringaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged hambabar swasana tentrem lahir trusing batin. Katitik wonten ing lampahing tata cara pahargyan dauping penganten wonten ing enjing kalenggahan, panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal kanthi wilujeng dereng sampikala. Para tamu kakung saha putri ingkang winantu ing suka basuki wonten ing dinten pinilih Minggu Wage surya kaping 1 wulan Juni warsa 2000 selangkung, panjenengan Bapak Mujiono sarjana pendidikan saha Ibu Asyuti Ningsih ingkang pidalem wonten ing dusun Mertan RT 3 RW 8 Desa Wirun Kecamatan Mojolaban kalebet Kabupaten Sukoharjo Makmur, badhe hanetepi wajibing ngasepuh nedya ngentas pitulus mahargya putra pawestinipun ingkang sesilih nggih Roro Ayu Astiana Arum Larasati, Magister Psikologi Psikolog ingkang sampun kalaman sembada Jinatukrama dening Bagus Novesa Nurgirisia, sarjana teknik Magister Teknik, putra jalunipun Bapak Sugiyanto sarjana pendidikan so Ibu Wiwi Nurbawi ingkang pidalem saking margi Cempaka Sekawan RT 1 RW 3 Dusun Pokoh Nyon Sewu Desa Wonoboyo Kecamatan Miwah Kabupaten Wonokiri. So penganten sekalian sampun pikantuk serat kekancinganing palakrama tumuli saking keparipun Bapak Mujiono SPD sekalian, panganten badhe kawisuda kawiwaha anut satataning adat Widiwidana ingkang tasih mekar ngrembaka wonten ing laladan Desa Wirun ngriki. Tumuli kanthi andhaping raos Bapak Mujiono SPD sekalian tansah hanya nyuwun tambahing jurung donga pangestu dumateng para tamu sedaya ingkang sampun kepareng rawuh. Mugi lampahing tata cara pahargyan dauping penganten wonten ing enjing tungkap siang kalenggahan purwa madya ngantos wasana saged kalaman kanthi manggih wilujeng pinayungan sing Gusti. Tumuli kula pun Alfian Pradana minangka pambiwara makarya sesarengan paket jangkep paket komplit saking Janur Mas WU utawi saking Gedung Sri Rahayu Mojolaban keparna badhe maosaken pratelan lampahipun tata cara pahargyan dauping penganten wonten ing enjing dungkap siang kalenggahan. Tata cara ingkang sepisan nggih pamboyonging penganten putri saking sasana busana
nedya kakanthi lenggah wonten ing sasana rinengga. Kalajengaken tata cara ingkang kaping kalih inggih tindak nyoduta pamethu ing penganten kakung miwah besan sutresna saking sasana Palreman daya-daya kakanthi lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Kalajengaken pangandika pasrah saha panampining penganten kakung. Purna tata cara pasrah panampi. Tumuli hangadani lampahing tata cara upacara wisudan dawuh panggihipun penganten sekalian. Kalajengaken rumentahing waosan pandonga. Tumuli tata cara lumebeting para kadang pramuladi saking Ketring Putrisari griya lumebet wonten ing sasana pahargyan. Salajengipun inggih lampahing tata cara krobongan ingkang dumadi saking bobot timbang kacar kucur saha dulangan. Sinumbul lampahing tata cara sungkeman dawah pirangan tata cara ingkang kaping 7. Tumuli lampahing tata cara pambagya harja wilujeng rawuh saha panuwun ambalan. Salajengipun inggih putu pakurmatan saha putu pangeston. Wontene tengara paripunaning pahargyan ingkang kawengku dening Bapa Mujiyana SPD sekalian. Penganten sekalian Rama Ibu miwah besan sutresna nedya jengkar saking sasana rinengga tumuju wonten ing sungapaning pahargyan ingkang saperlu nguntapaken konduripun para tamu. Mekaten saha semanten menggah urut roncening lampahipun tata cara pahargyan dawuhing penganten ingkang winengku dening Bapa Mujiyana SPD sekalian ambok bilih mboten wonten ewah-ewahan. Kula minangka pambiwara ngaturaken wilujeng enjing wilujeng lelenggan ngantos dumugi paripunaning tata cara pahargyan ing enjing tungkap siang menika nuwun.